Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye ketemu maneh karo nyong sing jenenge Liman Cimot kiye. Kita dengan umpan andalan kita lho. Umpan andalan ini umpan cacing, geng. Ora eneng sing umpan liya-liyane iki mlebu cacing iki lah, cacing tanpa tulang, tanpa kulit. Pokoknya langsung dilek ngene iki. Langsung iwak iki langsung. Dirasa ngenteni swen-swen yo, gasken iki. Spot iki cara anu iki sungai cilik tapi gak ngalir lah, ditetes geng cacing andalan kita masukkan langsung mak cemplung, nah, langsung dipajang gini geng. Piye ketok bra kampule kayak kentut-kentut kayak lo ha wis dinteni lah terakhir jenenge mancing ya iki kudu aku malah Ramadan geng tak wawahi Ramadan dadi niki nek iwak iki ben yo prihatin ben yo luwe dek yo urung mangan ngono ya wis dinteni ae diluk ngene mak cepling ngene langsungan lo langsung diwer-wer digowo lho ketok brak kambang aku di entut-entut ya ketok brak geng lho dadi ini cepet ae lho go nyanti-nyanti lho wis digepuk ya ilah kok mlayu atuh tanpa balung ayo go terus tarik terus lanjutkan terus sentek mak cetak lo kletok mantep kakak le kurang gurih ya nah gacor ora rutine masih gacor ora umpane umpan tanpa balung tanpa kresek tanpa tulang ya berhasil bocah kene ya apa iso mancing ngaleng-ngaleng iki joran legendaris legendaris pakai cepot sih kita wer-wer ini makan iki gampang banget ayo aja polah coba lek obah ngenteni bocah yen ra obah ora duwe omah. Nek diwur-wur tok dadi sitok utuh niki. Dadi iwak iki nek wis mambur utuh nek aja dicuwili, aja ditugeli ndeng-ndeng aja. Dadi iwak iki sik alami ngene iki. Dadi pakan aku akeh utuh. Enak tanpa balung, tanpa ri, tanpa tulang. Ini lho andalane. Ngerti ora? Pakan iki pakan gratis, handal, terkendali, pokoknya mewah lah kanggone iwak iki pisan. Rasa tukon rugi. Nah, ini loh. Kita cemplungaken saudara-saudara pemirsa, kita tes lagi keberuntungan 1 2 3. Mak glender lah. Kita tunggu dulu apakah yang terjadi selanjutnya. Yang ini kilo delok ya. Nek ketok kempul nah ditarik geng. Menak ae gini iki mancinge. Pokoke umpane tanpa balung, tanpa ri, panggah dilat-dilat lak. Nah. Kae wis mulai kentu-kentu. Weh gomblu ayo geng gomblu nyanti ya. Le ayo lanjutkan. Ayo kengointik weh ayo slem bode lah tanpa balung kuwi slep alah ndang cetas aduh boncos aduh entek pakane geng pakanine sik pakanine kaya biasane pakanin loler jadi ini iki lah iki harus ini ayo dimulai lagi kita cemplungkan bareng-bareng pemirsa kita masukkan ke dalam air mak gluntung kingko wis rasa ngenteni suwi gluntung klotak ngene langsung slup ndi lega kempule ngendet tidak menunggu lama pemirsa langsung kendut nah langsung pokoknya jangger umpan iki tanpa balung tanpa ri langsung didilat krasa legi-legi langsung lek
Ngintik lele. Arep nyanti ke. Lah. Kok ngambang? Telepno. Eh. Weh. Iya Lin, ngintik lele. Lagi terus kok. Lah ndelep selep, ndelem. Kesuwen, ndang lag, ndang lemu. Lengo ibrit nyanti ke. Lah. Loh, kok meneng? Ndang lep ngono lho. Kejeron kelelek ngono. Negloloten suwen nek ngelek. Ayo tarik, geng. Kelek ngintik mak cetak. Aduh, dus. Langsung gomblo ayu neh kalau jan tobat aku iwak iki jan randi wedi ran. Cemplung neh ngene lah kentuk ayah ele ayo ndang lek dilek wis to tanpa belung pokoke umpane mas iki pokoke ampuh enak eleh mandek neh piye geng biasane ndang lag ngono kok terus memberhentikan diri kenduk neh lek wis mulai neh kenduk ya jan lah kok anteng neh dilat tok jan pokoke nang rasa suwen lho ngelolo iki kleleken nang malah nek mak ulu kabeh ndi kono mangke lag lho kok diblenduk tok mak blenduk ngalihne lah kok disenduti tok jan pokoke wis tentang leken malek ngono lho wis enak pokoke lek mancing karo nyong iki pokoke wis penak-penakan ya ibrit rong dilek iki kok didilat tok didilat ngwek ilang mak cetak oh jan montrot diucelne dilepeh jan pokoke jan des belek pokoke lha engko ngintik bar dilepeh iku ngalih nek tapi ora gelem ngelek tobat ngrasakne aku kok ngintik lho ngono kuwi mau didilat tok gedhing aku jian pokoke ndang dilek lek ngono wis lho aman eleh jian pokoke lek iku ngalor ngidul ngitan ulun mupeng iya kok nyandi ke iya kana glondong laklek ala ndang sret lep kesuwen mbok de bocahe jackpot oleh iwak opo iki iwak ndase ulo ndase iwak aduh de mantep mas lo aduh kok geding aku ngene iki ini lho lah aku iki geding aku nek dipakani apa-apa terus dilek apa pakani apa-apa dilek iki jenenge fish snack ndase kaya ula awake kaya ya iwak gauri ya cepot sik geng kaya biasane dipakani neh pokoke pakane iki utuh lah nek modelmu mancing kan mok cugeli ngono mok jing anune pakane aja dadine diutuh ning ngene iki dadine iwak iki matane terus langsung cadok roh langsung ngetne umpan iki kok payuh ngelewer sakmono dawane iki ndak enake ndak guriye ngono padha geng wedok-wedok ngono iki lah wedok-wedok nek roh barang sing ngelewer ngono kan biyuh ndah neo lho kae ngono lah kudu ngelewer ngono iki lho dadine ngelewer iso memikat ya kaya wong wedok nek ngetne wong lanang katokan rodok ngapet ngono kaya ngelewer lho kudu ngene iki ngerti ora jenenge wong
Mancing ki nek umpane kudu nglewer ngono kuwi. Nek ra mok klewer ngono ya moh. Saiki cemplungake malih. Nah. Mak glontang ngono. Ora usah nengah-nengah. Pinggir kene ra apa-apa. Biar pudan nggih. Wis pinggir kene ae. Langsung digongon tuwi gitu loh. Munggah medun ya. Angine buanter. Wis jenti-jenti jane tapi angine kaya ning segara. Duh Gusti aja udan yen aku urung mulih yen wis mulih tekan omah udan ana ya ora apa-apa. Aduh Gusti kula nyuwun ngapura yen utawa kula kakehan dosa tapi niki kula ndang marekno lehku mancing oleh gedhi-gedhi gek ndang tak lawuhi tarik wis kendi-kendi kayak kesuwen. Alah, moncrot. Wis go klelep-klelep lelangen ya jenenge nang iwake apa ora jane iki. Wis dinyanyeki dek seneng ndek. Ayo, ayo dinyanyeki digo ngandi-andi iki. Ha, ora mok lek tenono kowe. Ora mok lek tenono kowe. Ora mok lek tenono kowe. Leh. Piye to jan iki? Jan, kok ereng iki lho. Mancing ora kena cangkeme. Lho wadur pari goblok iki jan iki wong cangkem duwe pakan kene ora dipangan nggo cangkem kena awake niki ra iwak cengoh piye. Satu bila bar tak nyanyakne sange senenge dhek. Ya uculi sik geng kaya ngene iki lho. Ora ngesake kowe. Awake iki wis kebathel. Aduh biyung, gek piye to iki? Mak glotak. Nah, iki njaluk dinyanyekne trahan. Unine udane deres kok wis krasa-krasa. Yen urung aku oleh iwak aja mok ceblokne Gusti. Langsung nyelet kalau langsung dinyanyekne ukur-ukure langsung, geng. Ndang gage, ndang panganen, rasa ditilat langsung dilek wae. Yen ra ngono ndak ora ngloloti. Yo iwak sepat kudu nyantol ning pancingku aja nganti jepat ben marem atiku yen ra mok emplok mok untal nyantol tak cemplungi tak guak ning got ndang gage krokot-krokot ora usah ditilat langsung dicokot. Oh, trah yo mbledes. Jan pedes derek. Mok dianu tok kae. Mok dideloki tok diumek-umek, dicuil-cuil ngono tok. Didilat-dilat ngono ketane rasane ora enak. Ini masaku lawak selep. Alah, keliwatan narik. Ndang lep ngene lho, cengohe kaya mbuh. Untek pakane ngampe. Aduh Gusti mbok paringi iwak sepat mujair utawa keli angine kok yo gedhi udan teko aja sampe ngendi-ngendi
iwak sepat mas dicampuri jahe, aja nganti jepat iwak endang kenek wae. Kok randang genti-genti blas jan krempus langsung digawa nek ra dinyanyekne jan ra umum tenan. Lah ngene iki lho gedhing aku lho nanti kae la oh njaluk di gendhingne dek. Oh njaluk di gendhingne guys lho ya to. Snack fish geng, iki jenenge snack fish utawa ikan gabus utawa ikan kutuk. Nek nggonmu jenenge apa ngene iki? Nek nggonku ni iwak kutuk. Lho mantep ora kamas. Yo njaluk dinyanyekne jian ra ndelok. Iwake njaluk nyanyi. Ya mantap Mas. Kloler. Angger pancingen lole ngono kuwi oleh lole. Sik cepot sik lho. Iwak gabus, iwak teri dipangani karo klopok. Sik cepot sik. Aduh biyung udane teko. Aku lunga neng Kediri karo nggawa tali. Ya mun semono cekap kula ajeng bali. Ya wis geng, wis wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali sangkrep ya geng yo. Tak delokne neh sok mben iki ning pemancingan anyar utawa tempat anyar. Ya wis ngono selamat sore dan selamat menikmati dan selamat beristirahat. Tak goreng iwak.